Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi surah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qali, amin ya rabbal alamin. Ingkang tansah kawula hormati para alim ulama, para kiai, para ibu nyai, tokoh agami, tokoh masyarakat, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, rahimakumullah. Alhamdulillah, boten bosen-bosen anggen kita tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kados anggen boten atos bosen anggen kita nyadong dumateng kenugrahan-kenugrahanipun. Lan inggih namung dumateng para kawula ingkang bersyukurlah Allah Subhanahu wa taala badhe tansah paring tambahipun kenugrahan kados ingkang sampun dipun janjiaken dening Allah piyambak wonten ing Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Setengah saking kenikmatan alhamdulillah wonten ing wekdal menika kita saged pinanggihan kanthi sehat wal afiyah zahiran wa batinan ingkang mugi-mugi anggen kita pinanggihan menika badhe ambekta keberkahan, kemaslahatan fid dini wad dunya wal akhirah, amin amin ya rabbal alamin. Shalawat salam mugi tansah lumintu dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang setuhu tansah kita harapaken syafaatipun wiwit saking alam dunia dumugi ing akhirat samangke, amin amin ya rabbal alamin. Saderengipun dalem matur kathah wonten penyuwunan hadiah Fatihah kagem Bapak Haji Sirajuddin saking Sambirata utawi bapakipun Rai kula Mas Suyuti ingkang kala wingi nembe mawon sedo. Mugi-mugi binaringan sedo ingkang husnul khotimah, husnul khotimah, husnul khotimah, amin ya rabbal alamin. Lan ugi kagem sederek kita ahli ahadan utawi kaum muslimin muslimat ingkang saweg nandhang gerah, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala enggal angkat sedaya penyakitipun. Ingkang gadhahi masalah kerupekan, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala enggal paringi solusinipun, amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina, amin. Ingkang kaping kalih dalem nyuwun pangapunten keranten ahad kala wingi panjenengan sedaya sami kondur gasik nggih. Kaleres wonten ahad kala wingi dalem silaturahim konjalan wonten teng Jogja dalem pasrah teng Gus Hajir kalih Mas Suyuti
mestine wong Gus Ajir saweg sibuk sanget nggih. Kados napa namine kesupen napa kepripun dados dereng saged mboten saged rawuh wonten ahadan saestu nyuwun pangapunten nggih. Kanten kathah sing WA teng kula niki kula bingung pripun nggih. Wonten sing nembe dugi terus lha dening nggih. Niki saestu pangapunten sanget nggih. Monggo kita sareng-sareng ngrasaken kitab Al-Isti'dad. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin amin ya rabbal alamin. An Abi Sulaiman ad-Darani, cinarita saking Imam Abi Sulaiman ad-Darani. Imam Abi Sulaiman ad-Darani menika termasuk tabi'in saking Damaskus, Syria. Radhiya mugi ngridoni sapa Allahu Gusti Allah anhu saking Imam Abi Sulaiman ad-Darani. Annahu ing stuhune Imam Abi Sulaiman ad-Darani qala dawuh sapa Imam Abi Sulaiman ad-Darani fil munajati ing dalem munajate. Imam Abi Sulaiman ad-Darani menika sewekdal munajat nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala menika ndonga kalian donga niki. Ilahi duh pangeran ingsun, lain tolabtani lamun nyuprih panjenengan dateng kula, bidambi kelawan dosa kula, laat lubanna kamangka yekti nyuprih kula dateng panjenengan, bi'afwika kelawan sifat maaf panjenengan. Lain talabtani lamun nyuprih panjenengan ing kula bibukhli kelawan sifat bakhil kula, laat lubanna kamangka yekti nyuprih kula dateng panjenengan, bisa khaika kelawan sifat loman panjenengan. Walain adkhaltani lan lamun nganjingaken panjenengan ing kula annara ing neraka, la akhbartu yakti badhe ngabar-ngabaraken ingsun ahlan nari ing ahli neraka, biani kelawan setuhune ingsun iku uhibbu kang demeni kula dateng panjenengan. Munajatipun Imam Abi Sulaiman ad-Darani dumateng Allah Subhanahu wa taala menika termasuk munajat ingkang luar biasa. Keranten panci ingkang naminipun menungsa kathah dosa. Mboten lepas saking perbuatan dosa. Ingkang naminipun menungsa ugi nggadahi sifat bakhil, medit, mboten nyah-nyoh. Niki Imam Sulaiman ad-Darani bermunajat nyuwun maring Gusti Allah. Ya Allah, Ilahi, menawi panjenengan menika mados kesalahan dosa-dosane kula, mongko
kula niki badhe bakalan mados sifat pangapuntene panjenengan. Sing namine kita menungsa nggadahi dosa niki sing dituju napa? Pangapunten saking Gusti Allah. Menawi Gusti Allah niki madosi dosane kula tirose Imam Abi Sulaiman Ad-Darani niki kula badhe nyuwun badhe madosi dumateng sifat pangapuntenipun Allah Subhanahu wa taala. Menawi Gusti Allah niki madosi catetan bakhil-bakhile kula, mongko yakti kula badhe madosi sifat lomanipun Allah Subhanahu wa taala. Menawi Gusti Allah mlebetaken kula dumateng neraka, kula badhe ngabar-ngabari dumateng ahli neraka bilih setuhune kula menika cinta demen dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mbok remene kula maring Gusti Allah, demene kula maring Gusti Allah menika saged ndadosaken kula medal saking neraka lajeng dipun manjingaken dhateng swarga. Ha niki termasuk munajatipun Imam Abi Sulaiman Ad-Darani. Dipun riwayataken saking Abi Sulaiman Abdurrahman Ibni Atiyah Ad-Darani radhiyallahu anhu, ingkang sedo taun 219 Hijriyah. Imam Abi Sulaiman Abdurrahman bin Atiyah Ad-Darani menika termasuk tabi'in, tiyang ingkang gesang wonten kurun tabi'in. Keranten kurun masa sing paling sempurna sae niki ingkang pertama masanipun kurunipun Nabi kita sedaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terasipun kurunipun sahabat, terus kurunipun tabi'in, lajeng tabi'in. Ingkang menawi dipun etang-etang dening para ulama niki kirang langkung 300 tahun saking hijrahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados masa 300 tahun niki termasuk masa paling sae saking umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keranten wekdal zamanipun sahabat niki kathah kedadosan-kedadosan ingkang boten masuk nalar menggahipun tiang-tiang zaman seniki. Kados kisahipun sahabat Umar bin Khattab menika sahabat sing paling iri maring sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Keranten Kanjeng Nabi Muhammad SAW niki selalu nyebut kesayananipun sahabat Abu Bakar. Ngentos-ngentos sahabat Umar niki nggadahi rasa iri, kepengin dipun perhatikaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setunggal dinten menika badhe wonten peperangan. Teng mriku sahabat-sahabat sami kempal, sahabat Umar menika
mengacungkan tangan, ya Rasulullah, kula niki badhe nginfakaken setengah saking hartane kula kagem kaum muslimin. Wong namine Sayyidina Umar niki saudagar kaya, gadai kata harta. Cara zaman seniki nggih nggak ada harta niki miliaran. Lah niki setengah hartane dipun infakaken kangge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih matur nuwun. Kanjeng Nabi jawab ngaten. Terus sahabat-sahabat sing nglintu dipun tangledi dening Rasulullah. Lah jenengan badhe infak pinten? Semampune. Lah terakhir niki sahabat Abu Bakar dipun tangledi teng Rasulullah. Ya Abu Bakar, sahabat Abu Bakar, lah jenengan badhe infak pinten? Ya Rasulullah, kula badhe nginfakaken sedaya hartane kula. Monggo kagem panjenengan, kagem kaum muslimin ingkang saweg mbetahaken. Lah teng ujung sebelah mriku sahabat Umar jimprak, ya Allah, ujakune nyong wis paling akeh golek ngeweh infak wong setengah harta nggih. Lah niki kok wonten sahabat Abu Bakar sing nginfakaken sedaya hartanipun. Lajeng Rasulullah tanglet maring sahabat Abu Bakar. Ya Abu Bakar, lah keluargane jenengan kepripun? Anak bojone jenengan kepripun? Lajeng sahabat Abu Bakar jawab, ya Rasulullah, kula pasrahaken bojo anak kula, keluarga kula dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nah, niki keistimewaane para sahabat-sahabatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados rebutan kagem kemaslahatan, kagem kesaenan, khususipun kagem napa ingkang saweg dipun butuhaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kinten-kinten zaman ayawene wonten mboten tiyang ingkang kados niku. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Nah niki masa kurun ingkang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nyetempel kurun sing paling sae. Inggih kurunipun sahabat, tabi'in, lajeng tabi'in. Kita terasaken. Bilih panjenenganipun matur-matur munajat dumateng Gusti Allah wonten ing munajatipun kanthi pematur, Ilahi la in talabtani bidzambi la atlubannaka bi'afwik. Duh Gusti pangeran kula, setuhu menawi panjenengan nuntut kula kanthi dosa-dosa kula, yektos kawula badhe madosi sifat pangapuntenipun panjenengan. Kranten sifat pangapuntenipun panjenengan menika nglindih dumateng dosa-dosanipun para kawula. Niki penyuwunan munajatipun Imam Abi Sulaiman Ad-Darani. La in talabtani bi bukhli la atlubannaka bisakhaik. Duh Gusti pangeran kula, menawi panjenengan nuntut kawula sebab sifat medhitipun kawula, yektos kawula badhe madosi dumateng sifat lomanipun panjenengan. Keranten sifat lomanipun panjenengan menika nglindih dumateng medhit-medhitipun para kawula. Menawi Gusti Allah niki sing pertama nuntut
maring dosa-dosanipun Imam Abi Sulaiman. Imam Abi Sulaiman menika badhe madosi sifat pangapuntenipun Allah Subhanahu wa taala. Kranten dosa-dosanipun kawula menika badhe dipun tutup kalian pangapuntenipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor kalih menawi Gusti Allah menika madosi nuntut saking sifat medhitipun kita sebagai hamba, kita badhe madosi sifat lomanipun Allah Subhanahu wa taala. Keranten sifat medhite kita sedaya menika badhe dipun tutup kalian sifat lomanipun Allah Subhanahu wa taala. Sederek, Allah menika zat ingkang maha loman. Remen dumateng kawula ingkang loman, loman ilmu, loman harta, loman tenaga, loman pikiran, loman doa, lan loman perhatian. Gusti Allah menika maha loman. Teras Allah Subhanahu wa taala remen dumateng kawula-kawula ingkang sami loman. Baik lomanipun menika loman ilmu, seneng maring manfaat ilmu dumateng kanca-kancanipun. Loman harta, seneng nyah-nyoh. Loman tenaga, menawi ana gerigan, ana acara apa kiambake niki nderek urunan tenaga. Loman pikiran, lagi musyawarah, piyambake nderek maringi ide. Loman donga, seneng dongakaken tiang lintu. Loman perhatian menika dereng desuwuni wis pengertian. Lah niki Gusti Allah remen dumateng tiang-tiang ingkang loman. Mugi-mugi kita saged latihan loman nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang kaping 3, wala in adkhaltanin nara la akhbartu ahlan nari bi anni uhibbuk. Duh Gusti Pangeran kula, menawi panjenengan nglebetaken kula dhateng neraka, yektos kawula badhe nyar-nyaraken dumateng para ahli neraka, bilih kawula menika remen dumateng panjenengan. Kranten kawula yakin bilih panjenengan menika boten badhe niksa dumateng kawula ingkang kagungan raos remen dumateng panjenengan. Ingkang kaping 3, munajate Imam Abi Sulaiman Ad-Darani. Ya Allah, menawi panjenengan nglebetaken kula maring neraka, kula badhe nyar-nyaraken maringi pengumuman maring tiang-tiang ingkang wonten neraka. Bilih kula niki remen maring Allah, kula niki remen maring panjenengan ya Allah. Keranten kula yakin sebab kula remen maring panjenengan niki panjenengan badhe nolong kawulanipun ingkang mestine kathah dosa lan dipun lebetaken teng neraka. Sebab kula nyar-nyaraken niki maring ahli neraka, kula demen maring panjenengan, jenengan badhe ngedalaken kula saking neraka. Niki menawi panjenengan sak badha salat terus kayong wiridane mun rampung, munajat niki dipun maos. Ilahi la in talabtani bidzambi la atlubannaka bi afi. La in talabtani bi bukhli la atlubannaka bi sakhaik. Wa la in adkhaltanin nara la akhbartu ahlan nari bi anni uhibbuk. Makatan mugi kita sedaya tansah dipun paringi kegiatan kangge ngamalaken dumateng doa lan munajatipun Wali Agung ingkang sampun dipun aturaken ing inggil wau. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lamu bissawab. Sedherenge dalam tutup
sekedik badhe matur kala wingi Ahad kala wingi sampun dipun umumaken bilih insyaallah saking pondok badhe wonten acara tahunan menika acara haflah akhirus sanah ingkang badhe kelaksanaan benjing wonten tanggal 1 Februari 2026. Berarti malam napa Bu? Malam napa Pak? Dinten Ahad malam Senin. Lah niku sih acarane sinten nggih? Acarane panjenengan sedaya, acarane ahli ahadan. Mula kados biasa rumiyin almarhum Bapak Rifki Mustafa menika menawi badhe acara imtihan niki wong namine syukuran, namine napa namine penutupan ahadan. Nggih, wong acarane ahli ahadan. Mboten namung acarane santri mboten, tapi nggih acarane ahli ahadan. Bentuk syukuranipun, bentuk syukur kita menika napa namine panjenengan dipun aturi kagem derek napa Bu? Derek bekto Ramos. Nggih. Mungkin Ahad kala wingi sampun dipun sampaiaken. Lah monggo niki teksih kalih minggu malih nggih. Dados Ahad niki monggo ingkang ngersakaken badhe mekta styrofoam nika sampun siap wonten ngajeng. Nggih. Biasane pinten Bu? Styrofoame gangsal. Nggih. Monggo sekersane. Nggih. Kados biasane nggih mboten napa-napa kok kayong mboten saweg biasa. Nggih mboten napa-napa. Lah kok menawi Ahad niki semisal wonten sing mboten keduman niki teksi wonten Ahad ngajeng. Nggih. Mangke biasa dipun bekta wekdal acara pengaosan haflah nggih. Acarane ba'da Isya nggih antawis jam 8 mulai sholawatan terus pengaosan. Panjenengan rawuh mriki kalih bekta rames mangke dipun storaken teng lare-lare kanca-kanca santri nggih. Laweh napa monggo kersa sing penting istimewa. Istimewane sih kados napa lah panjenengan sampun ngertos. Nggih. Panjenengan mestine sampun ngertos istimewane ramese ya bisa nggih. Niki nggih kados biasa. Nggih. Lah niki dalem ngaturaken matur nuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sami kersa nderek bantu kagem acara haflah ingkang badhe lumampah benjing tanggal 1 Februari 2026. Nggih. Kados saking kawula cekap semanten mbok bilih kathah kelepatan saestu nyuwun agung pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta Allahul kafir.